Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Yuwana Eki Sulistiwan Fariji. Kula saking SD Negeri Ngijo Setunggal, Kecamatan Gunung Pati, cabang lomba geguritan. Piwuling anggitanipun Sri Sulasmi. Bumi iki duwekmu, warisanku saka leluhurmu. Kene ya kowe mung kami tenggen, kesengsem marang kaedahan wae. Garapen enggal garapen lan rumaten, ing kono bakal tinemu omani ing inten lan kencana rukmi. Kom kecor nyuwara jumleken, genta kumlontang madang ing tawan. Aweh tengara cetha ngeglo, awet kuwi wis kersane kambabar kelit. Kabeh kudu sirna gempang, sakabehing pepalang kakendang banjir bandang lan gegamane Trah Kusuma Satriya bakal dadi uger-ugering Trah Gumelar. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.